Iya kan Budi. Gede-gede. Wis blaeng kok wis do nganu wah gentenan. Wih, kutine akeh ya. Iya. Iki nyeneng kaya iki ya, sing cilik-cilik e cek wae. Ya iki ya kok bisa ya apik oh, ya. Kenapa ketok e iki gak apik karena kan ketutupan. Piye apik iki? Plokate iki lho. Islam. Ih, kaprine udah kembang. Oltik-oltiknya nih. Lagi ya, tak wene. Kan kudune dijupuki. Kuwi ngisor kuwi durung dijupuk. Ki ngene iki kan kudune dirempeli ya. Badane. Iki lho, apa kate wayune pol. Ki? Abirang-birang. Ya leh, ngantak tekan ngisor bareng ya, ngelemah ya. Gila. Iya, maksudnya kan tekan ngelemah. Iya, lagi ya ya. Ngerantap mana akhir akhiran. Kapan-kapan aku nandur timun nah neng omah. Iya. Nama tuh wah. Oh, setua ya. Ini lampu ada kuning-kuning ya. Ini kembangnya api. Tadi wah. Akeh kok. Atang punces. Kok nandure tampar ya, Pak? Ora selat ya? Kira ada tiki kembangnya. Ikan selat lagi, setan lagi. Kibuh ki kembang ki. Lagi kok do. Angin lah ini. Wah, Indonesia.
Kayak kereta wisata mau tuh. Nah, kayak kan kok ya wah sih ya. Tapi kan lu tua-tua lah juga. Pun jes. Ambo tekok ke sing duwe ya. Lagi nganu ku. Iki nih lah. Ah iya. Bet bet bet. Laut lah. Lagi. Oh, kayak tekata. Apa ya? Kayak gede ya? Budi. Oke, ana sing dawu melenteng. Gila. Niki lho. Nantani timone. Pareben. Haiki aki ya. Anna babo, opis. Nggih. Opis, Mas. Lumayan. Ngene ya, sesuai ya. Lokate do urip dhewe. Bisa wedi nih kok ngene ya. Sing kono piye? Iki lho. Sing kono sti anu nih. Lagi tidak lagi babak rana apa keren kopi saya keren.